Surat wasofat makiyatun mi'atun wasnatani wasamar ula ayah. Bismillahirrahmanirrahim. Wasofati sofa wazajirati zajra fattaliyati zikra inna ilahakum lawahid. Utai surat sofat makiyatun fungsa surat sing diturunan di Mekah mi'atun iku satus wasnatani landuru wasamar ula lan ulang pulau bani ayat dan ayat berarti satus ulang pulau. Bismillahirrahmanirrahim. Wassofati soffa. Wassofati demi malaikat sing baris. Soffan klan baris tenang. Dewi Imam Suyuti ayat malaikat itu kese malaikat tasufu kang baris no sopa malaikat nufusaha. Ngapa dewi ini malaikat di ibadah di dalam ibadah. Potensi maknanya itu mereka berbaris saat ibadah. Au ajnihataha utawa mbarisno sayap-sayape para malaikat fil hawa'i ing dalem angkasa ing dalem hawa angkasa ni. Terus tantadiru engkang padha ngenteni sapa para malaikat maing perkara tumaru kang bakal diperintah sapa malaikat bihi lan man. Fazzajiro dizajro mongko demi malaikat sing tukang apa ngarak nopo ibu mendung tu ngarak miko jajron kelawan mengarak tenan atur ibu ail malaikat itu kesedemi malaikat tas juru kang ngarak atau kang giring sopo poro malaikat asahab ing mendung etas suku itu kesegiring sopo malaikat ibu ing mendung fata lihat itu kro mongko demi malaikat sing mojo Quran ail kuro il Quran itu kesedemi malaikat malaikat sing mojo Quran yatlu nate kese podo mojo sopo poro malaikat tu ing Quran dikron kelawan mojo tenan masdarun utai lafad dikron masdar mi makna taliyati sang makna lafad ataliyat maknanya yatlu naku tilawatan dikron inna ilahakum lawahid tak temennya pangeran sirokabi ya ahlam makata ibu duduk mekai kulawahid dan yaktinya musik Rabu samawati kang mengirani bro-bro langit walar dilan bumi wamalan perkoro vena umma antarane samawat lan arat Warabul masyari kelan utai Allah kang mengirani arah wetan. Wal maghori bi tegese yo kang mengirani alam kulon atau arah kulon. Lisamsi ku tetap kedua serengenge lah iku tetap kedua sama sekolah ya umin masyri kuntai sisi wetan wa maghribun dan sisi kulon. Inna saat temen ingsun Allah usayyan nama ismaisi ingsun asama adunya ing langit sing parek. Mesti langit sing parek sampai manusia sing kena didelok. Bizi natinil kawakib, bizi natin kang lawan pepaes. Rupane pepaes al kawakib tegese biro-biro perbintangan. Masih moco itu fakir, bizi natinil kawakib kelawan. Bizi natinil kawakib kelan pepaes kang yaitu nama perbintangan. Ayo bito iha tegese kelawan sinare kawakib. Albiha utawa ya kelawan kawakib. Lawal idofatu te idofatu lil bayani brono bayani ya kakiro ati tanwini zinatil kakiro ati tanwini zinatin koyo dine kiro ahkang moco zinatin ditanwin almu bayinat ikan jelas nobil kawakibi ing maknane kawakib wahif gon lan kelawan jogo uto krono jogo mansubun bifilin mukodarin ote lafat hifdon dinasobno bifilin klan fiil mukodarin kang den kira-kira no Ayah hafidna hadik sejoko ikson haing sama bisu bilan biro-biro lintang. Mingkul li setonin sangking saben-saben setan. Utai lafad min kumuta alikun ditalung no bilmu kodari klan barang sing dikira-kira no. Mingkul li setonin sangking saben-saben setan maritin kang dururuk to kang nakal. Atin tersing kang nakal. Khorijin kang metu anito ati sangking aturan toat. Kau kata ata yak tuwan fawa'atin la yasma'una ilal malail ala nah kira-kira kita nak la yasma'una kira-kira kita nak kaki tasdir nama la yasma'una ilal malail ala nggak aku kira ayat semua mohon kita nak la yasma'una ilal malail ala nak kira asingmu sing lainnya la yasma'una biasa ora iso ngrungokno sapa para malaikat ora ana sing iso ngrungokno sapa sayatin layas sama'una ora padha iso krungu sapa sayatin aisyatin setan utawi dawuh musta'nafun dianggep kalam sing ngawiti
Lawa sama uhum utawi pendengarannya malaikat dua iku fil makna ing dalam anal mafud ikang termasuk kang den jogo po wawu alam lo mafud anhu sangking sama isayatin wa sama uhum tewe yang rumono sayatin wa sama uhum tewe yang rumono sayatin iku tetep dua ya sama iku fil makna ing dalam anal mafud ikang den jogo po alam lo mafud anhu sangking sama isayatin pun wae maknane misale beda ke guru ini sampeyan tuh beda ke kitab dia sanggepe bodoh ono wae anggepe bodoh wae anggere wong alim beda tetep bodoh sing kok paham dhewe yang guys ketemu pangeran timpen nak semati paham dhewe ilal mala ilala maring alam sing dhuwur maknane alam sing dhuwur ail malaikat titik se alam malaikat di sama ing dalam langit wa ada ono imam siti pangeran di Eropa wa adalan mutaadekno sapa wa as-samaa ing lafat sing sangka lafat sama bi ila lan ila maksude iku la yasmauna utawa la yasmauna iku kan lafat kan misale ke mrene ngene sami tu kaula zaid apa sami tu ila kauli zaid umume wong latihan bahasa arab sami tu kaula zaid apa sami tu ila kauli zaid umume wong sami tu kaula zaid dadi gak usah napa gak usah ila tapi ini gue Quran layas sama una atau layas sama una aja yang gue tak dia be ila lita tuh munihi krono le nyimpen lafat yasmaun atau yasmaun makna isho yang mana nih yang rungok no berarti layas sama una eh layas una atau layas una ilal malilala gue pikir waten yang sisi kiro akhir lagi kita bitas di dilmim no boh layas sama una wasini lansin berarti boh la yasma'una jadi ini meditas dit sini gini wong jadi Imam Suyuti gak milih partai ini melalui disebut wafi kiro atin jadi kiro ah yang kita ikuti mas bro malah cara dikne wapa wafi ini wong kiro atin jadi dikne partai sebelah jadi dikne orang melok nopo kiro ah nopo mas bro jadi dikne namo coy la yasma'una ilal malail asal yang kiro ah kita disebut wafi kiro atin wong partai sebelah macam ini jadi saya nak edi. Bitas titil mimik lantas titil mimik masih ini lasin asuhu ya tasam mauna. Istama ya stami nak tasam ma. Ya saya sebut lima tenet gom nopo atau tak di sini dalam sini. Jadi latihan sorok kafe di Indonesia. Wah yuk dah, kalau nak salah gue repot. Ayo istama. Terus nak tasam ma. Nak samia. Es winter sih dari semaju. Wahai Zafuna semaju semaju. Sebenarnya latihan sorok lah. Wahai Quran ini khataman ada latihan sorok. Faala ya fulu faala faala. Hari itu terus doro faya tribu doro kalo. Ini bapak Somali itu dikecilkan jani. Beu ngarang sorok usah karap mudi. Tapi ya, karena sorok langsung doro bapak maksudnya kan. Faala ya fulu contohnya nasoro bareng faala ya filu contohnya. Durba tribu, gak iso taliannya durba tribu. Jadi bapak terus ngurus si urutan. Biasanya nak bar nulung mendung. Angen-angen bener bapak semali. Wong zaman akhir kok salam tablet kiai kakean. Niku sepihi si uno. Oh, ada apa ya? Biasanya bar nulung. Wong keramat di bapak semali. Niku mantu nih bahas si Masari. Niku tiang nopo. Tinggalnya Ikhiriyah, Ikhiriyah akhirnya tiga ruang bambu Ibn Adi Ibah Bidu Wilah Sabda terus Mbak Hasim di Mantu Bimbidu Alim terus Ici Mak Somali nomor kali bambu Ibn Adi Ibah Bidu Wilah Sabda Masing ngarang loh Amsilatut Tasrifiyah Masing varian suruh bab kedua ya loh Ya Tribu Pada Tribu ya was akhirnya ya Firu Melayu ono-ono ya Mbak mengalih us sebener wae kadung para pangeran wayuk zafu nalan ten buang di nopo dibuang atau di serang atau di nopo tutuki wayuk zafu nalan ten lempari sapa para sayatin ae sadin utek sing boro-boro setan bisuki lan boro-boro lintang ning beli jani ben sange saben-saben sisi sisi min afak sama sing boro-boro ufuke langit to belantarane langit atau cakrawalane langit Tuhuran kelawan den tolak tenan Mas daru daharohu etoro dahu tegese nolak sapa Allah kuto nolak apa syuhub
Sesuai mana nih anut kulo nak toro dan nolak sopo apa bu setan yang mana hakikat nak toro dan nolak apa suhu bu ing setan ebi idnillah wa abadah wa makhulun lah walahum lalu tetap kedua setan fil akhirat dan akhirat ada pun disiksa wasibun kang langgeng daimun dikisi langgeng ilaman kecuali setan khotifah kang nyerobot sopo setan al khotfata klan sak serobotan mas darul marroh mas darun dilafat khotfah yang mas da'il marroh tuh dikisi mas dar marroh. Walisisna uta istisna min domir yasma'un sayang domir lafad yasma'un do yasma'un ela sma'un tegesi ora kurung sopa ila syaitona kecuali setan ela yasma'un lohal mahfud sopa ila syaitona kecuali setan ada dikang sami akan kurung sopa setan alamal kalimata yang kalimah minal malaikat isi malaikat fahku daha mungkong alam sopa opo nopo syuhub utawa sopa opo ditoriki syuhub utawa syuhub diiznillah yang sida yang nopo ing kalimat fa akhudaha bi sur'ati mau saya terima jama'i hum daha hum ya fa akhudaha mongko ngalap sapa wa ta'ala mongko ngalap apa syuhub ha ing kalimat atau ngalap sapa apa ha ing kalimat kalimat sing dicoba setan untuk informasi sing dicoba setan bi sur'ati yang kelan cepet atau ha ing ya bener illa man khotifal khotfah menonoh imam syuti atau siapa tadi lama gua ngomong gak sakar PDI tapi kadung pinter ya bener terus ya. Bagus ini gua katakan siap syufuk. Mohon gua mana nih mau nih. Ayolah semua uti keseorang kerung ayolah hamafut sampai lah setan kecuali setan ada di kang sambil kang kerungu sampai setan al kalimat yang kalimat menan malaikat saya malaikat faah udah. Mongko ngalap buku sihab haeng hajane haeng sayatin bisuratin kelan cepet atau haeng kalimat sing digawa setan dicoba meneh bisuratin kelan cepet mending mesti bener ya wajib wala wala itu tetep bener mau nak ketemu maksudnya tak nyang no sama tak nyang tak tanigo no faat bahu mongko ngetuti haeng setan apa sihabun apa lintang kau kabun tegesi nututi haeng setan faat bahu wala illa manakoti falakot mongko ngetuti hu ing setan, setan sing gawa kalimat. Utawa hu ing man khotifal khotbah iku setan. Apa sihabun polintang kau kabun tegesi lintang mutiun kang akan. Sakipun kang iso nembus. Yaskubu kang iso nembus apa kau kabun mutiu ing ikilah setan. Setan sing man man dadi khotifal khotbah. Au yakhriku ta iso ngobong apa sihab hu ing setan au yuhwilu atau ngeblok no gerdua lho jadi gerdua kena apa kenal setan jadi cari kiai-kiai itu gerdua itu setan sing apa nyinceng aras terus diantem lintang terus jadi goblok ya jadi goblok terus jadi no corok jawa gerdua malah emang kan preng akhir hari ini digoni nara sange goblok ya kan maksudnya tapi ngono hotel di ini sodel deh kok milih emang kan apa preng nah itu goblok itu perkara ini kena apa